Sesarengan kalian ABG Nyampur Sari ugi kajeng nguyung kalian Riana Audio ugi Mo Vision sumangga. Pun aturi sing gampil-gampil mawon nggih Mas. Gak lagu sing rada angel sithik iki. Idam Sari. Oh iya. Tak kira angel sithik apa ngono kok iso sinom-sinom ta apa. Wis tau ya Mas kandhan ya. Ya wis ya. Nyep. Sak pinten? Samene lho, Dik. Hawane kok sumumet ya Mas. Masa iya? Tak sebuli. Maksudnya kan kowe suwi gak tau disebuli to. Tak sebuli aku. Aku ngerti Mas iku lha sumu. Oh iya. Bar ngombe obat saiki. Kene kok guyu lho. Iki ndak apa karo basa Jawane. Batine wong Jepang iki lagu opo iki ngono paling. Tapi ora apa-apa kan semua budaya mengenalkan budaya kita ke kita lestarikan ya Mas. Betul sekali. Di sana kan nggak ada budaya kayak gini toh. Tidak ada Mas. Ya, makanya kita kasih tahu, kita perlihatkan inilah budaya kita. Betul sekali. Mbok digandrung to Mas. Duh Dewa Jawa Toko apa aku nek mbok guyu iku wah grogi. Apa-apa. Iya. Teko ndi, Mas? Walasono mring sak piro to Mas? Tapi kowe nek ngene iki akeh seniman diping rayem. Lah salahe aku mbok guyu terus anggere ape nyuwara. Wong kene genah nek angepe fales kok nyuwara mbok guyu. Kowe kok iso. Ayo. Walas ana mring wa mami. Apa ngono iku mangasine aku. Besok kapan katakan jejer lan wong bagus upamani rana kodhok tanpa prau sasat darat ing Jalatri tak bagai nutup Mas jenengan Nyidam Sari
Kandhane aku iku anggap fales asline Mbak tenan. Walah yo malah gliro neh nek ngombe arak kok iso. Ndek bengi aku wis ra kelar muleh arek. Lah iya, mampir ning ndi kowe ndek bengi kok. Kandhane aku numpak motor, Dik. Ulah siraku ngwelune mbah lah ana lampu kelip-kelip kok ketoke api, aku terus tak parani ngono ae aku. Lah iya. Lah siraku wis ngelu arek. Ngombe sak sendok kok ya temendem. Dalem. Ati kesiksa. Oh, nggih, Mbak Ko. Mbak Ko paring asma sinten, Mbak Ko? Oh iya. Sinten? Pak Toto. Oh, Pak Toto. Ah, nyuwune ati kesiksa. Ayo Dik, tanjakno Dik sesarengan kalian ABG nyampur sari. Bagus, aku kang bakal liwati. Sinek-sinek tangilaku semono janji prasetyane ngati. Tansah Rinasa karo sarasane riya mitra sak jagat raya kalingana kukirlan samantara Diwangi bapak-bapak menisuk. Pripun? Pripun? Sampean mosok njaluk wangi bapak-bapak. Ora tau lah aku wis. Semangat no, Mas. Semangat to, Dik. Lah iya. Wong kene kok iso. Saking semangate lali ora nggo blakon. Dandi kok iso. Apa keri ya? Lah mbok kerine kono ndek bengi paling. Iya paling kok iso. Lah kene wis bileng sirahe. Mula ta mula nek wayah Bali ki ya Bali. Lho masam aku ora Bali yo omong aku. Bali mula menggoke beda. Kandhani roh lampu kelip-kelip ro ketoke apik, mripatku rodok blereng, aku rono mampir kok iso. Ora diatur trae. Enggone miyek, Mas. Yuk. Sinarang ABG Nyampur Sari. Ugi kasengkuyung kalian Riana Audio Moh Vision matur sembah nuwun. Kudu dumateng para tamu undangan Kakung Sumawana Putri.